Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Dumateng danipun Bapak Sholihul Hadi so Ibu Siti Yulikah ingkang tansah hormati, dumateng sesepuh pini sepuh aji sepuh tamu undangan kakung saputri ingkang tansah hormati, dumateng jeneng Bapak Kepala Desa Wonorejo sak prangkatipun sedaya ingkang tansah hormati, dumateng lembaga-lembaga desa, Ketua BPD sanggutanipun ingkang tansah hormati, dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang sumanding kitab suci manembah marang Gusti ingkang tansah hormati, dumateng panjenengan Bapak Muspika Kecamatan Karanganyar utawi panjenengan Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Bapak Babinsa, Bapak Katinmas ingkang tansah hormati. Saderengipun kula nyuwun pangapunten sanget, kula wantun ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan dalem ugi nempel kamardikan panjenengan. Kula ing mriki minangka sesulipun jenenipun Bapak Sholihul Hadi sekeluarga. Dene panjenengan Bapak Sholihul Hadi sekeluarga boten kuwaos matur dumateng jenengan sami sebab kathah pendamelan ingkang tansah dipun rampungaken. Monggo kita sedaya sareng-sareng memuji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan pikantuk taufik saha hidayah sehat walafiat sehingga panjenengan saged rawuh wonten dalipun Bapak Sholihul Hadi sekeluarga ingkang tansah boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Lan malih kita sedaya boten kesupen ngaturaken salat salam kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh kakung saputri ingkang rinengga sagunging parmatan ingkang tanpa pamit, dene panjenengan Bapak Sholihul Hadi sekeluarga matur nuwun sanget dumateng panjenengan sami ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalemipun saperlu dipun suni idi pangestu anggenipun kagungan kajat inggih menika ngitanaken putranipun ingkang asma Ahmad Abbas Mahaya. Mugi-mugi putra ingkang dipun kitanaken menika sageta enggal saras sawangsa wonten ing bangku pamulangan malih. Dene pangajabipun tiyang sepuhipun kekalih menawi sampun akhir dewasa, mugi-mugi dados putra ingkang saleh. Syukur bagi saged migunani nusa bangsa tuwin agama. Amin Allahumma amin. Para rawuh kakung saputri ingkang tansah hormati, dene panjenengan Bapak Sholihul Hadi sekeluarga mbok bilih anggenipun maringi pinaraan, dedaharan, unjukan menawi kirang resepaken dumateng jenengan sami, kula minangka sesulipun jenengan Bapak Sholihul Hadi sekeluarga ingkang nyuwunaken gung samudra pangersami ingkang kathah. Semanten ugi para pramusaji anggenipun leladi dumateng jenengan sami menawi kirang subasita trapsila ingkang dipun sengaja utawi boten, kula minangka sesulipun dengan Bapak Sholihul Hadi sekeluarga ingkang nyuwunaken gung samudra pangersami. Para sutresna budaya ingkang tansah hormati, semanten ugi kula ing mriki minangka wakil saking Sandiwara Ketoprak Agung Budaya ingkang dipun sesepuhi dene panjenenganipun Bapak Rabun Widodo ingkang mijil saking Desa Tambak Agung, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang Bangkit. Dene saking Sinan Jawi Ketoprak Agung Budaya matur nuwun sanget dumateng jenengan Bapak Sholihul Hadi sekeluarga ingkang sampun kersa animbali Ketoprak Agung Budaya saperlu kangge mangayu bagya anggenipun kagungan kajat inggih menika ngitanaken putranipun ingkang asma Ahmad Abbas Mahaya. Mugi-mugi putra ingkang dipun kitanaken menika sageta enggal saras wangsa wonten ing bangku pamulangan malih. Para rawuh kakung saputri ingkang tansah hormati,
dene saking kesenian Jawi Ketoprak Agung Budaya ing dalu menika badhe ngaturaken lampahan utawi cunduk kalih pamundhutipun bejanan Bapak ingkang mengkugati badhe ngaturaken lampahan sejarah wonten ing Kraton Majapahit serial Minak Jinggon Nagih Janji Dumawah Perangan Damar Wulan Ngabdi. Monggo kula aturi amirsani ngantos dumugi paripurnaning lalampahan ing dalu menika. Dumateng masyarakat Desa Wonorejo sakiwa tengenipun menawi kagungan kajat menapa kemawon menawi badhe ngersakaken Ketoprak Agung Budaya, monggo kula aturi nelpon nomor HP ingkang sampun kaserat wonten ing ajeng menika. Dening Mas Alargi saged dipun rembak. Dene saking Kesenian Jawi Ketoprak Agung Budaya benjang-enjang nimbalipun wonten ing Desa Gading Rejo, Kecamatan Juwono, Kabupaten Pati. Para sutresna budaya ingkang tansah kula hormati, sekedhik ingkang saged kula aturaken dene kula pribadi utawi rembugan Ketoprak Agung Budaya ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Rabun Widodo menawi wonten tuna dungkapipun kula minangka wakilipun ingkang nyuwunaken Gung Samudra pangersani ingkang kathah. Sebab tiyang menika kedurungan salah utawi lali dening keleresan namung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Minangka penutup ngatur kula wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Rahayu ingkang samiya pinanggih kepareng ngaturaken suging dalu suging pinarak sarta suging kepanggihan kalian kulawarga ageng Santi Agung Sandiwara Ketoprak Agung Budaya ingkang mijil saking dusun Tambak Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang Bangkit ingkang dipun sesepuhi
panjenenganipun Bapak Rabun Widodo. Nuwun para miyarsa kakung saha putri ingkang kawengku ing gati. Saksampunipun panjenengan sami dipun pasugata uyon-uyon mewah joget gambyong minangka kagem murwakani pagelaran ing dalu menika. Para miyarsa kakung saha putri, saking sandiwara ketoprak agung budaya ing dalu menika kepareng nyegahaken cariyos minangkani pamundutanipun bapak ingkang hamengku gati utawi bapak ingkang kagungan kersa. Sengadi ing dalu menika nyuwun salah setunggalipun lampahan ingkang mawi ira-iraan sejarah ageng ing kraton Majapahit. Sereal Minak Jinggo nagih janji dumawah perangan damar wulan ngenger utawi damar wulan swita. Saderengipun kula ngaturaken rancaking dedabukan ing dalu menika dalang mewah pendapuk kaasta Dimas Bagus Jonianto. Pangrakiting cariyos utawi sutradara ingkang dipun pangarsani Alit Suyata. Pangliing Suwarawati utawi pesinden ingkang dipun tindakaken Mbak Ayu Ayem Sarijah wontening sesepuh pengrawit kaasta Kiraka Suyanto. Pangeprak Bapak Jastro teknis dekorasi tata lampu lighting pakliran ingkang dipun pandegani Dimas Kursin sakonco. Para miyarsa budaya kepareng kula ngaturaken rancaking dedabukan ing dalu menika. Sapisan anggambaraken wonten ing kraton Majapahit. Juwita Ratu Sri Suba Siti Kencana Wungu ingkang dipun pangarsani Mbak Ayu Satira. Larasati ingkang dipun tindakaken Mbak Ayu Triana wontening Hadipati Do Kediri Sinduro kaasta Bapak Sugiarto Hadi. Minak Koncar ingkang dipun pangarsani Dimas Kasrianto wontening Patih Lugender kaasta Ki Roko Sunanji. Den Mas Layang Seto ingkang dipun tindakaken Dimas Bagus Harminto Layang Kumutir kaasta Dimas Kunoto. Hadipati Wuru Bisma Minak Jinggo ingkang dipun pangarsani Bapak Mukti Hari Wibowo Dayun kaasta Dimas Pengki Saputro wontening Angkat Buto kaasta Dimas Eko Wijaya. Salajengipun wonten ing Kadipaten Tuban Hadipati Ronggolawe kaasta Bambang Jasmani. Mertaraga kaasta Mbak Ayu Martiati. Guntaran kaasta Eko Saputra Watangan dipun tindakaken Mas Ayu Titik Widayati wontening Tumenggung Wongsopati kaasta Dimas Bagus Jonianto. Salajengipun wonten ing Pertapan Paluwangga damar wulan ingkang dipun tindakaken Dimas Bagus Dumadi wontening Sentanu Murti kaasta Alit Suyata. Salajengipun wonten ing Taman Dolanan Para Putri Panglipur Remban ingkang dipun tindakaken Mas Ayu Ika Talinta
sarta Esti Menyes dipun bantu Seniwati Ayu saking Sandiwara Ketoprak Agung Budaya. Dewi Anjasmara kaasta Nimas Ayu Ningwati. Salajengipun wonten ing Taman Paralingga Waito kaasta Nimas Ayu Pera Proleta puyengan ingkang dipun tindakaken Nimas Ayu Nia Anjani. Repat utawi dagelan minangka kagem panglipuring manah panjenengan sami ingkang dipun tindakaken grup trio lawak saking Agung Budaya, Cak Gombloh, Cak Deni sarta Dimas Mondol. Para miyarsa budaya kakung Somawana Putri ingkang kawengku ing gati mekaten rancaking dedabukan saklebetipun cariyos Damar Wulan Suwita. Monggo kula aturi mirsani ngantos paripurnanipun cariyos ing dalu menika. Penutuping atur jaya-jaya angesti budaya kinarya luring nusa lawan bangsa. Agung budaya, agung budaya, agung budaya anjaying bawana. Sugeng amirsani nuwun.